Uang nggih percuma gitu. Percuma iki, Mbak. Yang sing kaya apa nek ora anu apa mbek uang yo percuma. Nggih penting itu kebaikan iku. Dados ngeten, Mbah. Kula simpulaken ngeten, Mbah. Tiyang salat, tiyang semedi, tiyang napa namine wiritan niku tujuane supados dados tiyang niku enten manfaat gunane damel lintu ngoten nggih. Nggih. Niku sing paling penting nggih. Nek sing terbaru jenengan mboten nate anu asal wisik saking eyang. Mboten nggih. Nggih sing kedua ya sing saking eyang sing kula paring sedaya. Yang ingkang dateng mriki. Semasa hidupnya jenengan berapa tahun kali yang ngonangi eyang, Mbah, ngantos kapundhute? Kula derek eyang pertama kali tahun 72. 72. Terus kula mulai 74 niku wis mulai nyambet gawe, 75 pun wis duniawi mulai lah. Dan niku nggih selalu mriki, suro mriki, Jumat Legi mriki, Senin Pon mriki ngoten. Nggih. Selama kula pun medal ki mriki ngoten. Nggih nek absen ini kan wajar ngoten. Amit sewu, Mbah, menak jenengan kan hobi wiritan. Kalungan tasbih. Nggih. Kula riyen nggih rumpemen, Mbah. Nggih. Nah, niku jenengan ingkang dipun waos sing paling disenengi, diremeni niku lafat napa, Mbah, sing didamel wiritan, Mbah? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Setiap kosong nggih kula pun baratus langsung. Itu kenyataannya wangke sing berhasil. Jadi setiap di napas bernapas la ilaha illallah. Sambil nafas. Narik nafas. Nggih, itu kan nggih kode jagung niku. Jagung mriki sak menten wis sampai ngeten pirang dina entek balik ni mriki malih ngoten. Tanding turun kula niku. Mungkin nek pun bar gayan bar napa-napa. Bar sembahyang jam 12, ngadep jam 12, ngadep maghrib, ngadep. Lalu selama itu iso lungguh. Nah, nek kula paling ampuh anu maghrib itu al-ikhlas. Al-ikhlas. Panyuwunan. Jadi sedaya panyuwunan itu kula bar nyuwun terus al-ikhlas 1000 kali. Nah, ya suarti Mbah Gapur ngono. Nek kula mirengaken nasihate Mbah Sri wiwit wau nggih. Asline masih mboten ten ngriki. Nggih. Ten daleme piyambak-piyambak. Nggih. Asal saged napa nglampahi tirakat terus melek dalu niku mesti anu nggih batin terbuka nggih, Mbah. Intuisi tajam nggih ibarate nggih. Nggih, teng griya nggih saged. Tapi lebih anu malih nek mriki tapi kan memang tempatnya pertapan. Seperti yang ira itu anu dateng mriki kan topo pertapan dados. Terus energine vibrasine niku nggih, Mbah, nggih tempate tiyang sae nggih. Kadang kan tiyang niku mboten percados kalih awake piyambak, Mbah. Terus moroten ngene dukun paranormal kiai ketipu kata-katae ngoten niku nggih. Wong sakniki nggih tirakat mriki wis rada suwi ngoten nggih. Pirang anu. Niku mengke kaya enek wong laku sliwer ngoten nggih roh ngoten. Itu mriki niku. Itu mriki niki ade gak dhewean. Eyang-eyang niku kuwata prajurit yang kata. Kadang ade teng lepen nggih dalu ngoten. Kadang di ngoten. Ngoten, Mbah. Nggih. Mboten enten wong iki, ngoten ngene kincir-kincir niku. Mboten keweden jenengan. Biasa ampun. Biasa. Yang mboten nek sepi mboten enten wong nggih utawa cah tirakat gur siji barang ngoten. Kadang enten watuk teng njaba niku. Watuk dehem ngoten niku. Nek niku maksud nek kula ngoten. Oh. Kowe rasa wedi kula ngomongi bocah tirakat. Aja rasa wedi. Kuwi ngono yang. Jadi yang ki ngeki kode nek awake dhewe iki nek kancane wae dhewean. Oh, ngoten. Teng makom kadang-kadang klotak ngoten. Kaya ngorek-ngorek ngoten. Mbah Gapur kan seneng korek geblek riyen. Ngoten nggih, Mbah nggih. Ngoten niku lari-lari nggih. Mireng. Akhirnya pun terbiasa. Kadang teng musola niku swara wong ngomong-ngomongan kaya ngomong tapi gak jelas. Ngoten niku. Mbah ngoten. Gak usah dijeluk dirungokne ae ora apa-apa iki. Iya yang gak apa-apa. Dadi niki nek iki ra wedi enek yang.
Nek lare tirakaten iki sing paling suwering dari napa nggih tiwul ngoten nggih. Nggih, dina petang bulan tiwul. Tiwul jagung ngoten. Boten asal nggih sego putih napa ngoten. Mboten nek dina petang puluhan ngerawat niku mboten oleh ketan kalih beras tok. Oh, ngoten. Liyane saged telo bareng saged. Gedang saged. Manfaatnya mboten dar-daran kados sego, nasi niku napa, Mbah? Nggih nampak niraga niku. Nggih. Supaya sugih nggih nek wong sing Dengan niat-niat tertentu lho niat nggih. tertentu lah. Nah nggih, sakniki kan tiyang saged ngawasi panjenengan niku ayem sangat tentrem, sangat ketinggal batine ngoten lho, Mbak. Kadang iri ya. Ulas pas pokoknya, pas. Pun pasrah total nggih, Mbah nggih. Kula pasrah. Kula malah bersyukur ka estu-estu kula bersyukur sik dikei wektu kalih Gusti Allah iso ngopeni eyang. Nggih. Ibaratnya ingin menafkahkan hidup yang tersisa ini untuk ngabekti dengan eyang nggih. Sing eyang niku guru kula sing iso kula saged kados ngeten. Sing paling bahagia mboten terkira niku lah nek enten tiyang susah. Nggih. Mantun ngoten tirakate pun terus berhasil. Wah niku lega sangat. Nggih, lega sangat. Lega sangat. Kula nggih melok bersyukur Gusti Allah ngeyang-eyang. Dan memang sudah banyak yang terbukti. Terbukti banyak sekali. Nyan tindak mriki Jumat Legi ngoten nggih. Nggih. Pas malam Jumat Legi, nyan tangkleti tamu-tamu sing mriki. Sing wong kawak-kawak sing nyan tangkleti. Wong-wong niku keberhasilan dos pundi. Nggih. Nglampahi pripun-pripun. Dan itu semuanya lewat dibimbing Mbah Sri ya. Nggih. Lah kula kan ilmune saking Mbah Gabung. Nggih, saking eyang dipun warisaken lah ibaratnya wong dititipi. Ilmu ki kudu diamalke ngoten eyang. Ora iso ngamal duit yang ngamal ilmu. Nggih. Ngoten eyang. Sing ning kene ning alas orang di duit diamalke ya ilmune wis oleh barokah wisan. Enten napa mboten kasus kados mboten gadah jodoh terus tirakaten mriki berhasil ngoten niku. Ngoten niku nggih. Ini ki kersane ten mriki mawon mboten usah nderek kula mungkin. Kathah. Ngoten niku kan kedah mantep yakin nggih Bang nggih. Percaya gitu. Mau apa mawon tanpa didasari yakin percaya ya lalar gawe nggih. Nggih. Ya nembe wonten nggih enten. Mumpung ketemu Mbah Sri. Dijair nih ket. Nggih. Bang, lajengaken Mas Hendra niki wau. Nggih. Mbok pilih menawi niki kan benten wonten mawon. Nggih. Tamu ingkang dugi. Nggih. Kan mboten milih-milih tamu ingkang dugi niki. Wonten ingkang agamane Islam, wonten sing Kristen, wonten sing Kejawen. Nah, niku napa mangke jenengan nek kepingin maringi ngudi kawruh dhateng tiang-tiang niku wonten cara-cara piyambak sesuai kali kepercayaan agamane niku napa pripun, Mbak? Nggih, nek seumpami tiyang Kristen nggih. Amalan-amalan niku nggih dilampahi napa entene sing kula paringaken. Tiyang seumpami wong Hindu Buddha nggih, monggo sembahyang piyambak, tapi lampahan sing saking ngene yang nggih niku wau sing kedah dilampahi. Nggih, mboten dimodifikasi. Mboten. Nggih. Nek gelem ya muni kuwi mau amalane ngoten. Cara bismillahirrahmanirrahim Allahumma puji langgeng sukma mulya kumpulna badan sarira oleh rahmating Allah, oleh margi ingkang gampang saking kersaning Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Lah nek wong Kristen piye nek nek ngakoni kula kan mboten ngertos. Nggih. Ya wis kuwi lakonono ternyata buktine tiyang kabul. Berarti kan Gusti Allah niku sedaya bahasa tahu. Mboten sah dadak nganggo agama adus kudu maca mantra sing ora dimengerti. Niku malah mboten ditampa oleh Gusti Allah. Sing penak mawon sing awake dhewe iso.
Berarti selama niki sing ribet niki manungsane piyambak. Nggih, nek kula mboten ribet-ribet. Kula nyuwun Gusti Allah, kula nyuwun ngapura, kula nyuwun diparingi perlindungan, diparingi pangayoman. Jawa nanging mboten gluduk, mboten angin. Mboten enten bencana alam. Nggih dikabulaken. Berarti kan Gusti Allah tahu bahasa kula, ngoten lho. Sedaya bahasa kula mboten tahu bahasa Indonesia mboten aneh-aneh mboten. Nggih basa sing kula ngerti. Mereka yang gawe ngoten niku wau. Tapi nyatane napa mawon berhasil. Gusti Allah yang niki ingkang suwan nika kanthi lantaran eyang-eyang ingkang sumari wonten makom Hargojali supados kalaksanaan saged dados lurah. Wonten tok mawon, tapi nggih selalu sering. Aduh, nggih buktine dadi. Nggih dados mboten dadak nganggo maca sing aneh-aneh angel-angel mboten mengerti. Menak-menakan mawon. Gusti Allah niku sedaya bahasa ngertos. Nggih. Nek Gusti Allah niku semerape mung setunggal bahasa nggih. Berarti sanes Gusti Allah niku nggih. Sanes no. Sanes no nggih. Sanes. Ala nggih. Makna kula teng mriki nggih, apa sing kowe iso nek kowe arep agamamu monggo senyang cara sembayang kowe ngene sing madhep ngaluk napa ngetan enten terus sembayang ngadhep ngetan wong Sabta Dharma niku. Nggih kersane. Mboten sah diaru-arui nyapa dhek kepercayaane ngoten. Cuma nek dia arep nglakoni ilmu teng mriki, ya kowe kudu manut ilmune Hargojali, ngoten. Ilmune Hargojali ora angel-angel. Berarti nek tiyang kados Eyang Durgafur niku nek pun universal Mbak nggih. Tidak memandang apa sukunya, apa itu warna kulitnya. Eyang niku ngeten. Eyang niku akeh niki nasionalis. Nasional kan segala macam ta. Nggih.